Spesial buat dulur-dulur Sinoman dan keluarga besar Jakarta, Mas Agus Ampun Lali. Dipancar luaskan Rizal Video Syuting, Dek. Ada Bagas Koro Indonesia, ada Kenzi Aldi, terima kasih. Bagas Dewa ning asmara buat ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking jogo karewangi kapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji. Bersama Kenzi Audio Sound System. Monggo, dulur-dulur Sinoman, Mas Agus. Ayo sini. Boleh merapat ke sini. Dewa ning asmara buat ati kawula anggon kula lampah tresno datang kendhat saking jowo parewangi kapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih Audio Sound System. Ada Rizal. Jogja.
jogo tari wangi tak pateni lahirin tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Bagas baru. Iya, ayang-ayang spesial untuk teman-teman Sinoman. Terima kasih ya, Mas.